Doprok tambahan dalam mangkuk ning yang lemah pasir. Ya kan mati yo. Jenang. Oleh kok. Oleh kok lho. Yang lemah kediri kono pasir di kayak banyak pawai nak tambah. Lemah iki kayak banyak yo dadi botom. Menengah ya. Paling gluntrung gluntrung gluntrung. Gliti. Ya tolah. Apa dipampung-pampung. Kecirem nok kacangan iki nek bendo piro, kacangan di. Kacangan sing ngene, enggak biyo. Enggak enak. Hah? Enggak enak rubuh kacang. Kok dadi aktif enak kok. Langsung yang ngrepo-ngrepo njaluk 10 temen, ada aktif belum. Iku tampangane sing kon cekek iku men be palet. Iya. Sret pandang. Jam lagi. Mari kita pulang. Oh bener Pak, aku buat ceritanya kita bendol kayak bener Pak, kayak berarti nyambung nih. Bendol kayak kayak gitu. Entai opo. Ono gambare, ngukur iki. Lho, kene HP tambar. Apa dedekan iki? Aku lo, ya tukang gradine tatek ngene gak apa. Aku yo wae mronggol fotoku lo. Ora apa-apa wae gelem ngekir. Lho, mronggol ndukur iku lo, Bos. Nek langsung tak gak ngono lo. Yo. Prosoku amane iku lo, Bos. Kulian. Aja-aja. Gelem ngekir ngono. Wong ndukur. Landhep ora go, Mang. Oh, sip, gak tak kenekno. Lemah. Pelapan loro ya. Tok. Bakar jiko ya, arek-arek. Pancet. Sampai nek sing jero kali ya pancet. Kayu padang kali. Ono nang dingane ndukure. Dua kali. Oh, pancet kok jiko ya. Tak dimot atau mbuk tok kayune. Ono wong nesing ya ditunggoki ya nesing. Bismillahirrahmanirrahim. Huh? Iya. Apa karai kong?
Wong atene kebelet jange mudun munggah mana aras-arasen nek. Menek ngene wanu mana-mana gendut. Nek ngomong ngono se. Ya ono sing sine kala. Aku meneh dukure wani apa mana-mana sak kene ngene wae. Kajeng kene. Ayo, ayo nuku-nuku bakal aku ngene. Pak mendom. Oh iya. Mendem petope ku bebas ngomong. Oh iya, iya. Kajeng nyak bae kale guyu ae. Ya ono wong menek dicek yo. Kira ono meneh. Berapa nih Mas Guru? Ini Mas Guru. Ngeleh HP iki. Jangan rekam ono. Rentek. Kene paling enak. Ya kan. Jaru suruh. Oh.
Ini sama cocok kok gini tok.
dur kok. Kan lumenku kan kabeh iku. Iya mesti ngulang. Kok bengak bengok kok. Ya wis. Tasop iku mah. Oh teko paling. Teko. Kencang lah. Kencang. Ini. Yang ini. Asip. Oke. Makasih.
Bapak tak dikretek kae. Apa ya? Ora wis jualan banter kok. Apa ta? Ya tak iwangi sik. Yeah.
Perut kretek mah. Yeah.
Jeblak lah sok. Sok iku lho, ayo iku. Ayo iku sarang, Bu. Wah, bagus. Ayange nyelet titik. Nyelet pingin gak gak roh ngene. Pegi mengro. Pegi roh meneng ae. Meneng ae pegi roh ngono. Oh. Mari. Mari kok bubu. Tidak, ketok sih. Bener aku bolong. Oh iya toh. Gue. Tidak,